Nggih, Mister Mendem, atos. Wis to nyawer mau. Lek nyawer nang joget. Oh, tak kira tanteni jebul ora cair. Apa? Ora apa-apa ya. Ayo Mas joget meneh kok lenggah. Niku lenggahe kalian joget kok. Yen wis mari kanca-kanca sini ayo mriki heeh. Oh nyelok bose, monggo bosku, naik ke atas bosku. Lah bagus e. Ji. Pak Asmara Santo mboten tahu ya, Pak. Ji. Oke, dilanjut. Ayo Mas monggo. Ayo. Aku wis kondo cium marake. Lanjut dong sih. Ayo. Mau nyanyi? Mau nyanyi? Iki langsung lanjut. Lanjut yuk. Mangan terusane piye? Ora tak gagak. Terus ke Mas masa mung sak jrit ngono. Lho diterusin tetep PGR Josari tetep terus, Mbak. Oke dong sih. Iya toh. Yuhu. Dari quality control. Iya, quality control. Kuwi sih
selalu berdoa semoga Giling Dududai 2026 dan selanjutnya akan selalu sukses selalu. Amin. Mangga masukin. Oke toh? Oke, pokoknya. Mbak, langsung. Ora tak gagal, penting sing satu. Ayo. Ora tak anggap penting anak Terima kasih. Nuturi kaya penyanyi. Jati wae yen mendem lak mari dhewe. Mari ya Mas ya. Ayo Masku, bosku ayo celorote yo. Hey. Rakeno tak kendani sayang. Yen ngono makasih aku rasa. Ngono makasih. Lano aku bali sayang. Wong tua pengawal ngingoni yo. Ojo teka atimu Iya kan Mas. wis tak tutuke lelakonku. Pancene bener kandangmu, Pripun Kang Mas? mergo mendem rusak bodi. Salalala. Matur nuwun. Wah. Terima kasih untuk keluarga besar PSHW. Oh, J, siap-siap Pak. J, pinongo Pak nggih. Iki urung Oke. kakang urang J, sakit. matur nuwun, J. Siap, Mas? J, siap. Nggih. Ya. Yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur bati mandep do ditinggalake. Selamat tinggal kancaku leren nonduga. Dongakno kuat mendem kowe. Yo